ingkang katemben ngunjuk miwah dahar. Kawula ing mriki ngemban dawuh. Wah, cah bayani jan kanggo tenan saiki. Ingkang kagungan dalem ki ketoke ternyuh. Mbok bilih Pak Bayan acara-acara ingkang sanes menika nepangaken penyanyi. Pesenipun namung cekap ngeten. Pak Bayan dados napa-napa mengke penyanyine panjenengan tepangaken. Lah mengke bagiane MC mboten panjenengan. Alhamdulillah. Pun tepangaken nggih Pak MC. Monggo Pak Bayan. Matur nuwun. Monggo kepareng Widowati nyepeng ireng-ireng niku kan nyepeng Mas. Bangsane nyekel niku wah paling seneng Pak. Nggih, ireng-ireng niku kan nyepeng riyen. Nggih. Monggo Mbak sing mriki dhewe. Nah ini ki dicekel sik ireng-irenge iki lho. Oh nggih, matur nuwun. Oh rek gak ngalamun Pak Bayan. Angge pripun Mas? Ah niku hanya Pak Bayan. Matur nuwun. Jan. Bengi iki rumangsa seneng tenan aku. Dasar Pak Ciptoyono nyembadani. Penyanyine telu sinajanto sing siji padha karo aku, linggo ora iso jejeg. Informasi dari Indosiar. Nah, Pak Ciptoyono kesengsem kalian penyanyi tiga badhe dipun bonusi 150.000. Tepuk tangan kangge sedaya ingkang rawuh. Nah, estu ditenggoke mawon niki wau bibar bisiki kula. Nah, terus niki wau bar bisiki niku mangke nyata. Ning nek alhamdulillah. Ning nek mung telu niku nggih urip. Ya riyen panjenengan mengke kalih kula, wong lanang ki bentik ngono. Wong lanang bentik kono entuk bonus kene entuk apa? Ya engko sik ta Lur, jare seni ki amplop ki dipikir keri sing penting isine. Nah, sing penting niku rasa gagas bangsane ya ngoten niku. Niku pun enten sing mikir. Matur nuwun. Monggo Mbak ingkang kepiring sisih tengen utawi sisih kilen kepareng pitepangan. Asma sinten? Ya karo lenggah apa karo jumeneng ya karo lenggah riyen mawon, karo lenggah ngono iki urung wancahe ditekke. Delongkas ngelak ditekke. Monggo kali lenggah kemawon. Asma Mbak napa Nyonya napa Nona? Asmane sinten? Anjen dari tepang Pak, dalem Yunita. Yunita. Masaran. Masaran. Nggih. Kali semongko. Lah ngen nika kula bakule nika kula. Oh bakule. Ayak panjenengane menis-menis kaya semongko. Oh ngeten. Kaya semongko non biji kuning kae, mesti angklek ngono dia. Lah ya biasane angklek saking masaran nggih. Anjing. Oh nggih, caket mawon. Ingkang baken mengke menawi liwat ril sepur ngati-ati. Lah enten napa le, Pak? Lah yo ngati-ati kok ya ngopo ki piye? Nek ngati-ati kan sae. Mbok bilih cekap saking para pandemen sedaya saking Mbak Yunita wingking saking Masaran. Cekap matur nuwun monggo ingkang kepiring tengah. Pripun, Pak? Status. Angge Oh 150 kok pripun to jenenge kok malah didonke dhewe to kuwi? Status. Oh status. Status kok nek 100 ngoten niku status. Oh nggih status. Ya rada piye ngono lho, Mas. Ya wis tuwa kok ya. Angge menika statusnya tasih SMP, Pak. Oh SMP. Nggih. Nek ngendikane wau jare is oversize dijahit bola bali. Saestu menika tasih SMP, Pak, sampun manak pisan. Kok ngono lho, Mas? Ning nek kula nyawang praupane panjenengan kuwi mesti ya SMP tenan. Percaya ta Pak. Dadi sapa-sapa gelem ngono. Ya ampun. Ya cukup sesendon kemawon. Monggo ingkang kepiring tengah mungkin ndak kebablasan. Asma Mbak sinten? Dalem Isna Kang Mas. Isna. Waduh. Wah, iki kok kerok-kerok agar. Biasane agar ngene iki agar diceluk Mas Derin kok terusan piye iki? Lah iki Dek mudhun iki. Nyuwun pangapunten mboten napa-napa Mbak Isna wingking saking Karanganyar Kang Bopo. Oh, Karanganyar. Nggih. Nek niki Pak Darso ndi? Darso Sadio nyandi iki. Nang endi iki? Ngacung.
Sebabnya kula ngertos Mbak Isna niki rikala enten gene Mas Meran. Ya sik dhewe ning gone Mas Meran Pak Darso kagum. Wah, piantun ndek mewah. Jani Pak Darso pengagum penyanyi. Menika sae kangge panjenengan anu Mbak dados Mbak Isna prayogi dados mriki monggo mangke istilahipun nate asring mriki langkung kenal warga masyarakat mriki. Pidalem Karanganyar sisih pundi? Sisih kidul Bapak. Kidul. Lah Karanganyar memang kidul kok mriki ler dhewe kok. Lah iki apa kidul alun-alun apa kidul Leripun alun-alun. Oh, leripun alun-alun. Rumah sakit. Yes matur nuwun ingkang baken sedaya sampun pirsa. Lenggahe ngono kok artine kok status bangeten men. Lenggahe ngaten menika tentu sampun wonten ingkang megu statusipun Nona. Nona Yunita. Monggo ingkang wajah baru wau siang dereng lenggah. Ingkang wetan piyambak. Asma Mbak sinten? Nggih, saderepun dalam ngaturaken wilujeng dalu. Dumateng Bapak, Ibu, nggih Pak nggih. Nggih, sugeng dalu matur nuwun. Kula wakil ibu-ibu ingkang ten dapur napa sugeng dalu. Oh, Ibu ten dapur. Nggih. Dalem bareng nami hari saking Celep, Pak. Hari saking Celep. Celep. Wah, bolo dhewe. Iku nek mulih Niku rayipun Pak Bayan Bambang. Oh, ngaten. Wah, ayak pisan ketoke kula ken mriki engko sik wae. Kula kinten panjenengan pun mboten asring malih kalian Pak Bambang. Pak Bambang lenggah wonten wingking mangke badhe dono swanten. Kula kinten ngaten panjenenganipun para pandemen namung kemawon setunggalipun panyuwun. Panjenenganipun Bapak Ciptoyono Wagimin kagungan hajat dipun sembadani. Dipun wontenaken pagelaran campursari Kartika sedinten sedalu. Namung wonten ing dalu menika mangke dawuh saking panjenenganipun Pak RT. Mugi-mugi wiwitan ngantos purna kali sing rubeda. Mbok bilih pagelaran mangke ngantos jam 1. Dados mangke pagelaran menika ngantos jam 1. Ewa denten. Sewanci-wanci kok nganti enten kedadosan sik boten sae saged dipun bibaraken sewanci-wanci. Panjenengan boten sah jagake iki kondangan undang bar boten kula tetep nderek lan mangke nyuwun donga pangestu sempuyungan saking pandemen mugi pagelaran menika mangke wiwitan ngantos purna kali sing rubeda. Sepindah malih panyuwun saking panjenenganipun ingkang kagungan dalem Bapak Ciptoyono Wagimin kepareng badhe nyaosi bonus dateng penyanyi 150.000 kanthi panyuwun kepareng dipun paringi gending ngudang anak. Lah kanthi menika wekdal sawetahipun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak MC. Sumangga matur nuwun. Nyandi nggih. Mongke gampang kok Lah iya. Kok sing janjane aku pedhot digoleki Mbak Isna. Lah iya. Pak Bayan. Iki kok nek ngasih janji tinggal janji aku kok. Lanan pas sekolah
nuwun Pak Bayan. Engko nagih Pak Bayan. Nggih. Heeh. Nagih Pak Bayan Warno. Ndi Pak Bayan mau. Tasih kepareng atulipun saka Parisco ing kalodhangan siang dalu menika sinarengan kadang-kadang Kartika campur sari ingkang mekar lan ngrembaka wonten ing celep Kedawung Sragen. Ingkang pangarsani panjenenganipun kadang kula Dimas Supardi. Para tamu, kula nggah kakung Talasan Putri. Laju atulipun saka Parisco sinarengan Nimas Ayu Yunita. Nggih. Iki ngene. Nggih. Gandeng mung dikeki 150 to. Heeh. Sing nyanyi wong telu tok. Oh, alah kowe ya Mary to, Mas. Mary lho wonge papat kok kaya telu. Ya engko amplopku pek ning isi. Amplop pakake wedhus ra doyan kok. Ya ora doyan. Lah lah iya. Kertas kok ya. Ayo lagune apa? Sak-sake, Mas. Lagu kok sak-sake. Heeh. Digarap lagu sak-sake. Apa aneh lagu kok sak-sake? Sak-sake. Ayo ngono kuwi. Blimbing kuwi. Heeh. Ora enek kok. Iki mau gandeng 150 ya toh? Iya. Iki enek pamundutan meneh kudu iso. Engko bar sliramu enek pamundutan meneh. Bandung alus. Kuwi tenan. 150 ki abot sanggane tak andani. Oh, alah. Kuwi raketan sing nyuwun ki Pak Warno, Iya. sing gelendetan Pak Wagimin, kuwi ra masalah. Iki mau sing kaguan kersa ya wis meling aku jane. Piye, Kok bengi Mas? penyanyi sing ayu-ayu ya Mas tak bonusi pulsa. Ini ya mong Sapa kuwi mau? ya mong ngomong tok. Nenem. Monggo. Gegarane wong apolo krami dudu pondo sarta dudu rupa. Mas, mbok yo ora tok nyedak aku napa gila apa piye karo aku? Oh, Pek ganti kei 150. ora le masalah kuwi. Lah piye? Oh, kowe wis manak yo. Kurang ajar. Cegandalan ning. Cegandalan. Aku main cedak aku kok nyedak. Among ati pawitane. Nyampel kepleset. Ayo. Aku masalah ora rono ki aku karo maca. Ora apa-apa, ora entuk 150 maca ora apa-apa. Pak, mbok iki ditambah. Ora iki mung guyon. Oh, guyon ta, kowe gak Ora. doyan yang ngono ya. Mo ya. Aku ya. Heeh. Aku ora gelem ning aku iki ndek anak bojo. Oh kandhane yo. Bondo kenane larut rupa iku lunturing benjang. Apal ta, Mas? Apal ta? Apal. Lamun wis Ayo. polo krambi Terus? paugerah dipun kandhane ngene. Iya. Oh, alah iki mau berarti sing rong apa ndur-ndurane. Dhuwur-dhuwur ya apal. Tutup netra klawan karna ati loro manunggal dadi sawiji manggiya bagya mulya pancen bengi iki disembadani karo Bapak Mas Wagimin Ciptawiyana. Oh iya, andane ndek awan kaya bengi iki no saya gayeng banget. Lah iya ya. Nggih Pak Warno nggih. Nggih, Pak. Ya Nggih, Pak. tutupno. Pak Bean kok njur mesam-mesem wae lho. Kepranan. Oh, ngono. Tutupno. Biyen aku ra wis ngobrol
ngono sik yo. Ngapa? Ngapa? Duluman. Lah ngopo? Pripun, Kang? Pripun? Lanjut. Bocah kaya ngono. Piye? Lanjut. Kuping kok katarak. Tak sempat Yun. Salah. Nek saiki jan campur sari tenan. Lah ya gayeng ya, Mas. Gayeng. Ora kaya nek mawon. Kandhane. Jan saiki geronge ya ketok tenan. Pira, Mas? Jirolu papat. Gironge kembar. Ketoke ya kembar. Kembar. Apa kuwi? Cangkeme jembar. Oh iya, awik. MC-ne bir. MC-ne piye MC-ne? Bir. Aku iki mudah diingat kok. Munduk. Wong gething karo aku mesti seneng kelingan kok. Lah ya nek umbah-umbah. Oh, kandhane umbah-umbah kelingan. Munduk. Nek adus aku paling seneng nek ngadus. Iya. Pas kosokan wah muntuk. Kandhane. Ora enek kosokan wah Yunita, ora enek. Enek ti enek. Ora enek kosokan wah muntuk. Lanjut. Oh, kuwi laler lanang kuwi. Tak semua.
penyanyi iki nek ayu lakune wis telek tok. Telek tok. Coba, Mas. Ndang telek tok, telek tok, telek tok. Wong edan. Andane wong sing mbok senengi ya bangsane sing wong edan ngene iki. Kowe ra nek wong edan ya kacau kowe. Andane ora edane pengen edan kok. Ora telek tok ning mlekekno. Hei! Bocah kaya ngono. Ora pareng. Ajare mlekekno. Tasih kepareng sinarengan kadang-kadang Kartika Campur Sari aturipun suka paruska lelangan wonten kalodhangan dalu menika. Lha nggih mboten kata lumpen ngaturaken panuwun wonten ngarsanipun Bapak Mas Wagimin Cipta Wiyana dalasane putra kala wangsa ingkang sampun paring kapitadosan dumateng kadang-kadang Kartika kinarya nggih haturipun suka paruska wonten ngarsanipun para tamu para enggah kakung dalasane putri winantu saking pakurmatan. Ugi mboten kata lumpen makarya sesarengan kalian kadang-kadang Kuncoro Audio Sound System dalasan dipun abadikan kadang-kadang MTV video shooting. Iki jek kelingan ae. Ae warna jek kelingan ae ndi lho. Kontrak